Nah para pemirsa, ikut resi iki pancen cuocok banget kanggo panjenengan sing kepengin siji nambahi tenaga lan akselerasi mesin. Nomor loro ngilangin kerak-kerak mesin sing ana ning busi, ning knalpot, ning sak jerone mesine panjenengan. Nomor telu memperpanjang usia oli mesin sampai 3 kali lipat pemirsa. Sakliyane telu kuwi mau pemirsa, Eko Resinki uga bisa nyudo gas polusi CO sampai 100%. Lajeng melindungi mesine panjenengan nganggo nanoteknologi lho, sehingga ningkatke 5 sampai 10 ron per 2 sampai 5 cm. Lajeng ngilangi kenop lan sing paling utama ngirit BBM sampean sampai 50% wow. Pemirsa. Piye mantep to? Barangnya cilik pemirsa, tapi manfaatnya gede banget. Jadi ayo podo nganggo Eko Resing. Wow.